Sahtamida Alfianingrum saking kelompok papat. Kula berperan dados guru. Nami kula Anjar Profesor Dana saking kelompok sekawan. Kula berperan dados garwane guru. Perkenalkan, nami kula Anissa Nuranianti. Perkenalkan, nami kula Muhammad Gilang Sukali. Nami kula Ratnasari saking kelompok sekawan. Kita sedaya dados murid. Omah busnya ngendi ya? Digoleki. Kono apa kene ya? Iki lho paling. Oh iya, ayo. Assalamualaikum, kula nuwun. Sapa ya kuwi jajan bukaan? Iya, sedang. Waalaikumsalam. Alah, bisa baca lagi bondo. Nggih, Bu. Sekarang duduk. Ayo, Dimam, jajannya ada di sawangnya ae. Nggih, Bu. Iki kok dengaran rame-rame rene enak apa, Nduk? Niki lho, Bu, badhe ngumpulaken tugas. Tak periksa ya. Nggih, Bu. Tolong cekok nombe nggih cah-cah. Oh, nggih. Alah, Bu, kok repot-repot toh? Alah, enggak. Mam, Kita nanti wingi. Alah, Bu, kesannya menurut kiambar. Alah, enggak apa-apa. lak nene mewang sing gago, sing sopan. Napa, Pak? Lak diomongi rasa santai to, Le. Nggih. Ya, jika yang ini tak terus pro. Lah, yo. Yo. Ngapunten nggih, Pak. Bu, lek kula mboten sopan. Iya, Le, enggak apa-apa. Jadi balen ini yo. Sing diundang-undang nang omahe wong rene iki guru. Ya ora apa-apa, Le. Dadi baleni. Nggih. Nggih pun, Bu, Pak, niki sampun mantun kula kali rencang-rencang badhe nyuwun pamit. Ngapunten nggih, Pak, Bu lek rencang kula mboten sopan. Iya, Nduk, enggak apa-apa. Kesusumen iki. Niki Pak sak sonten mangke. Ora ya wis. Hati-hati ya, Nduk. Ngapunten nggih, Pak, lek mboten sopan. Niki lho Pak. Sampun mantun kula kali rencang. Iya, Pak. Yo. Wis ta. Menengah. Ciloro, yo. Dek kok ngombe cah-cah lho. Ah iya. Dok, Le, jajane gek dimam, dadi sawange. Nggih, Pak.